Langsir meneh masih. Ora bagian traktor iki. Ora nek wong jabat to piye? Ora nek kuline sik jabat. Balik ini Yan. Balik ini. Piye bro kira-kira yo? Sing ketanjane kok. Ya iso. Gor titik karo. Tiga titik. Wah, ini lah. Montone kono sik ijo ya. Ya ora iki kok rono dhisik. Iki lho, dingenge mane ora. Oh, Lah kono akeh apa ora? 60 guran. Hah? 60. Bisa. wah ini lah. Tanjakan ndi to? Ini iki lho. Iki garing. Ini mah. Mas, enggak bingung be Mas. Salah bingung piye aku. To. Galerin kono. Neng kulon galone. Ya. Paling laku sapur par. Dingenge paling. Ya perkara-perkaramu lah. Wani kaya garing kok. Wes Kang, lawani Kang. Wes lawani. Ditundurne lek kae wis. Nah, ya dundurne aja ceplok le, Par. Entek iki. Engko kono sing buka lho. 40 ceklan iki apa ngombe. Wis gerek ngorot ngono ae. Sisane ning kono sik akeh apa ora? Iki sing angel gor 40 lho, Bin. Kok pindah kulon neh. Masuk. Wes. Ya tundurne. Kedek iya sampe ya. Petik sing ya. Wes Kang, simpen Kang. Wes tolong menit. Simpen ae.